ngono. Kenapa kok ming setugel? Digulung. Mergane piye kok ming setugel? Lah nek digulung kabeh ngelonyom batruk. Setugel wae. Loyo batu. Apa ya gelungan ki njero sak bathuke di. Iya sing jenenge Jarwo Dosok ki nggathrukke kaya ngono kuwi. Tak antrek gathuk mboten nggih. Iya, ora mesti. Nggih niku. Tak antrek ora mesti. Nggih, Gathuk-gathuk. Ditibake? Ditibake. Nggih. Kono kele nibake. Ya lara kok ya. Oh ya. Kaya kibet. Kumandang suarane Bali mulan setyane kelakon setyane kelakon Minumane banyu Aku ngerti nek kowe kena staples ki aku ya kena. waduh Bedane tak ampet. Ayo. langgam terus jaipong mungkin nggih Nggih, monggo. beres Dek jaman perjuangan njur kelingan tak openi saiki ana apa
nuwun sampun dipun Sampun. pinangkani Jee. jula-juli kalih napa bablaske caping gunung. Caping gunung. Sembah nuwun. Niki wonten pamundutan sanese mboten nggih Mbah niki? Wonten Saking- jane ning jane yang pesen kan anu Mbah Loyong ku prahmena ketapruk apa Ketoprak. Oh, fragmen nggih. Mulane. Bu Rini nggih. napa boten Kalih. diselingi Diselingi Oh riyen. nggih diselingi diselingi napa? nyanyi sing Sing gayang-gayang. nggih apa Napa? Mbak Erinan kalih Mbak Lala monggo